Wes, gak aku cilik. Mriki Pak De tengah, mriki tengah. Iki kaya tadi ndak? Nggih lah, pon kesupen apa pripun? Wah. Pripun? Wingi niku dereng bayar lho. Sing wingi rung bayar. Aku wis tak jarak. Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ming jaket. Lah aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek butuh tak kembali. Nah terus berarti orang bayar ini, saiki bayar. Orang bayar rak le rugi kowe. Piye ta iki? Matur sembah nuwun. Ya. Dicupet dhisik lakone ora ketang sedhela, ngaturke wigatine ya, Nak. Ya. Iki awake dhewe sowan ana ing dusun Siluk Raya. Waduh. Siluk Raya. Iya, ngerti dusun jenenge acara Siluk Raya ya kuwi dusun Siluk 1 dan 2. Dua dusun manunggal dadi siji. Nganake pirang-pirang pahargyan kaya mawawan ya kuwi kirab gunungan gandeng rong dusun ya gunungane eneng loro. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula bengi iki dipungkasi adicarane kanthi nimbali awake dhewe sak rombongan. Sak perangkate kabeh diusung ana ing Siluk kene Sela Pamiara nek ora kleru. Iya. Supaya awake dhewe margi merti dusun. Iya. Ya ora ana atur sing wajib diaturake jaba mung muga-muga apa sing dikersake dening para bapak-bapak saka dusun Siluk 1 dan 2 iso kasembadan lan nampa barokah ing Hyang Mahanasa. Amin. Ya bab tetanduran, bab tetanen, ya kuwi ya supaya luwih becik tinimbang warsa ing wis kepungkur wiwit sesuk-esuk tumpuk matimbun-timbun nggone ulah tanen sarta iso panen ingkang luwih tinimbang sing wis kepengkur. Amin. Sing dijaluk ya kuwi ya, Mak. Iya. Nek ya ngono aku njaluk kanthi banget ya. Merga ora kok gawe-gawe nanging ana ing laladan nuwun sewu Bantul sisih kidul utawa Gunung Kidul utawa munggah rono ya kuwi sing duwe keyakinan no ya. Sing keyakinan ki mau jane kleru. Kula ming bacut kepengin ngleresaken ya. Sing jeneng merti dusun ki aja disambung rapetke karo dalange. Oh. Ngono ya, Mak. Mergo akeh dusun sing wis kebacut nanggap wayang, bar nanggap wayang tandurane ora apik, ora tukul, terus disalahke. Sesuk aja nanggap dalang kae malah kiamat. Ngono ya. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Dados titah gumelar wonten ing Mbak Jagat menika mboten namung donga tok. Ning nuwun sewu dipun sartani budidaya. Budidaya. Iya. Kudu budidaya merga nek ming donga tok ora bakal iso kasembadan. Semono uga pambudidaya tanpa donga ya ora sampurna. Tegese merti dusun iki ndonga bebarengan wong rong dusun padha nyuwun marang ngersaning Gusti sarta atur panuwun dene wis pinaringan
wulu wetu ingkang tumpuk matimbun-timbun. Lah dongane sesuk panen sing mburi ya iso ngungkuli sing iki. Ya. Ning nek ming donga tok tanpa pambudidaya aja dumeh wis wayangan terus tela tancepke tinggal minggat. Aja. Ya digula wentah. Ya nek tukul sukete dijabuti ya dinehi banyu. Mengko bakale cukule ya apik. Ya ngono ya Mak. Iya. Mula aja disambung rapetke karo sing mayang. Sing mayang aja aku sapa wae dalange. Ya, iki mung dadi srana utata upacara utawa pahargyan kok no. Ya, seneng-senenge nanggap seni budaya ya ora mung wayang tok. Ning ya jatilan, ketoprak kuwi ya sah-sah wae ora apa-apa. Ngono. Waton kuwi dadi adat budayane awake dhewe. Merga merti dusun kuwi ya dadi adat budayane awake dhewe wiwit run tumurun nenek moyange awake dhewe. Ngono ya. Iya. Dadi monggo ayo padha digalakake ya ora kudu nanggap wayang nanggap ketoprak utawa kumpulan desa sing ana ketoprake rong dusun siluk iki duwe ketoprak sing dumadi saka nom-noman dipentaske ya ora apa-apa no kuwi sah-sah saja ya dienggo ngirit pendanaan ya kuwi sah wae wonten merti dusun kuwi ana bener ngendikane Bapak Wakil Dinas Kebudayaan mau sing ngendikake merti dusun kuwi dadi sarana utawa Bapak Lurah mau dadi sarana ngraketke pasduluran ngrukunke para warga siji lan sijine kok iso ngono siluk kene ora pribumi tok ning ana pendatang ana sing Kyai Sleman tuku lemah ning siluk kene ya sing maune ora ditepungi merga ana merti dusun dadi padha kumpul nyawiji dadi tepung dadi srawung ya ngono kuwi akeh banget. Oh iya ya Mak, iya. Bener nek carane ngono kuwi. Iya. Nek ya kadang kala sok terbentur masalah. Terbentur masalah apa? Aku tak takon. Kadang-kadang ana sing ngarani nek adat budaya merti dusun kuwi diarani sirik, diarani musyrik. Kosek no, iya. Iki aku matur adat budaya lho, iya. Nyembahe karo sing gawe urip nyuwune donga karo sing gawe jagat anut agamane dhewe-dhewe sing Kristiani ya anu ndonga cara Kristiani sing Islam ya ndonga cara Islam iya wondene sranane kok nganggo gunungan kok nganggo ubarampe kuwi janjane ming iki lho sing diaturake ngersaning Gusti wis paring kaya ngene ya ana janganan ana tela ana lan sak piturute kuwi diaturake ngersaning Gusti iya ming dadi sarana adat upacara oh ngono ya iya kadang kala ana sing nglarang-larang. Lah iki ning ketembungan jadilah tuan rumah ning omahmu dhewe, aja dadi orang wong liya ning negaramu dhewe. Oh. Nek kowe dadi wong liya ning negaramu dhewe, kowe ora bakal ngerti tata cara negaramu, ora bakal ngerti adat budaya negaramu. Kowe nek dadi tamu ning omahmu dhewe, kisruh kowe. Iya. Tenan ora iso nata marang rumah tanggamu dhewe. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Kuwi wajib diugemi nok kaya ngono kuwi nok ya ya pancen bener kaya ngono nih ya kadang kala ya isih sok bingung ya Mak ora usah bingung nek sampeyan kuwi isih seger ngombe banyu Jawa sampeyan kuwi isih anu wareg dahar wulu wetu tanah Jawa ya adat budaya Jawa ki junjungan sing dhuwur di mana kaki berpijak di situ langit dijinjing nek kowe mapan ning Sumatera kono adat budaya Sumatera kono ya junjungan sing dhuwur iya nek kowe mapan ning Kalimantan kono adat budaya Kalimantan ya junjungan ning dhuwur nek ana wong sing ora gelem junjung adat budaya Jawa kok ora wong mapan ning Jawa kok ora gelem junjung adat budaya Jawa ki ya kon minggat iya ora usah kokean cincong no iya kon lunga ngono wae nah aku wis beres iya apa rasa disrawungi wis beres iya nek mudar ben mendem dhewe ha iya ya pancen bener ya Mak iya wajibe kaya ngono mula kok dhewe matur nuwun tanpa pepindhan karo para warga kene ya nok sing iso nampa karo awake dhewe iya iki ana ing siluk lah iya ya arang-arang sowan mrene iya ya mung sesuk tambah siji meneh oh iya ngendi munggah dhuwur kono no oh ning daerah ngendi ploso apa ngendi aku ora ngerti oh iya jarene isih cedhak nggawa cerme iya sesuk sesasi meneh nek ora kleru ya sesasi meneh apa pirang dinane aku ora dong jadwale aku ora apal iya ya wis ora apa-apa Mak matur sembah nuwun wah aku rak sowan mrene ditemoni karo Pak Lurah iya karo ditemoni Pak Duko sing gondrong kaya rocker mau lho kaya rocker sing endi sing rambuté nganggo iket ning jriwik-jriwik metu mau iya kae Pak Duko
Lah panjenengan iki sok golek lakon ya sok ora taren karo aku sikik. Lampane napa Pak Duko? Lampane Gatotkaca Ratu. Pokoke Bagong ngamuk. Sing ajeng diamuk sapa aku ya? Iya, Gatotkaca Ratu ku ya Bagong ora metu sore, Bagong ora ngamuk. Walah ora ngerti kok ya Mak. Lah iya. Mula wajibe kudu takon sik nek lakon iki Bagong metu mboten, engko tak kerangke. Ya ngono ya Mak. Iya. Terus nemoni aku terus lunga. Iya. Terus tindak karo Pak Lurah terus aku dhewe tingil-tingil meng mangani gethuk. Iya. Batinku ndi iki bendaharane kok ora ngetok-ngetok iya. Iya. Gregetan ya tak tinggal mrene nyambut gawe niat nyambut gawe pokoke. Iya. Pancen bener ngono. Heeh. Wah luar biasa iki sing padha mresani akeh. Iya. Matur sembah nuwun lan iki uga di streaming langsung lumantar channelku ya kuwi streaming channel Dalang Sena. Iya. Adar saben upama diwor ngono ora amotno. Iki sing piyai sing lenggah semene akeh, mengko upama sing streaming ki rawuh mrene, mengko sing nonton udakara tekan 5.000 6.000 penonton. Iya. Akeh banget no. Iya, pancen ya ngono ya Mak. Iya. Yo ngaturke pasugatan seneng-seneng rupian-rupian. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, ora ana bintang tamune. Bintang tamune dikersake mangko sing kepareng ngarep anu jenenge disuwun bintang tamu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Mbak Elisa ya. Ya iki sinden rada petukno. Iya. Ya ora apa-apa. Aku mau ya ngebel dulurku lanang sapa? Masih ana ya. Tak SMS. Lunga ora Den? Ora iki nganggur. Iki wis melet-melet iki lho ngono. Yo dolan ngidul aku ngono ngancani aku. Oh ngono. Kok ora ketok iki apa mbuh nendi iki? Iya. Ngono ya Mak. Iya. Lah sing jeneng seniman ki ya kudu peduli karo seniman. Iya, ngono ya Mak. Iya. Dek emben ning nggon aku kiwah kiwih kiwah ki. Ngopo sih? Kebanjirane. Lah sing ilang apa? Kabeh ngono. Iya. Jaluk sumbangan ya tak sumbang ya. Terus pas latihan kanca-kanca kae ya pas poso kae ya teko kiwah kiwi iki. Kok 15 to iki aku. Iya ya ora apa-apa Mak. Tur dasare aku ya males kabecikane panjenengane kono. Kok males kabecikane apa? Biyen dek aku urung iso mayang. Kowe kena percaya kena ora. Aku iki nderekke masih ana. Dhek wis dadi dagelan kondang ning Lardan Jawa Timur. Aku ijik nabuh saron. Oh. Opahku ki 150.000. Iya, ngono ya Mak. Iya. Mula aku ra iso lali nek karo panjenengane. Oh iya, dadi sehidup biyen tau tak tutke mrono-mrono tekan Magetan tekan Didi. Lah iki apa menungsane? Iya ya wis ra apa-apa. Lah ora nggo sandangan Jawa ya wis. Ora nggo sandangan Jawa ya engko ping 300 lho sih ora apa. Ya ora apa-apa. Kowe ya mesakake kaya. Ya pokoke awak dhewe saling menjaga silaturahmi ya Mak. Iya, ora apa-apa arep panitia ora kepareng ming diaturi Mbak Elisa ning aku ya tetep peduli karo kancaku ana. Iya. Omahe kebanjiran lemarine entek, TV-ne bablas. Iya. Ora nggon aku ming nganggo montor kae jan jagongi aku ke jam 12 kok ora mulih-mulih to iki cah iki aku. Kok ora mulih to sik? Lah arep bodoh. Oh iya, aku ya. Ya wis ora apa-apa. Ha iya saya guru. Tapi ya mangane ming banyu kok ya. Ana kebanjiran. Wah matur sembah nuwun Mas Ana. Engko dikancani ya Mas Ana ya. Nglipur sangganing para lenggah. Panitia ora usah bingung. Ya. Iki sing dadi tanggunganku. Oh ya ngono ya Mak. Ya. Pak Dukuh ora usah bingung. Ya. Engko ndak malah rambutnya dikrempiahke ngene iki malah kaya Ahmad Albar malah enak. Yo matur sembah nuwun. Yo tetembangan sing kepenak ya. Iki akeh nawala no. Ya ning ora lumantar apa jenenge iki? Ora lumantar layang. Yo gandeng iki go di streaming langsung mula akeh sing padha nonton saka Jawa Timur, Kalimantan, Sumatera, bahkan saka Freeport, Papua kono ya padha mrisani. Taiwan yo. Jepang, ya London, New York, Texas, sampai padha mrisani. Ya matur sembah nuwun. Mula
luar biasa iki merti dusun Siluk 1 dan 2 ora mung mandang tekan Nuswantara ning sak dunia padha prisa nek bengi iki Siluk 1 dan 2 ngadani merti dusun ya luar biasa ya Mak iya saiki wayang wis hebat kok no dadi sing di YouTube iki ora mung perkara lagu-lagu modern ning wayang saiki ya di YouTube mongko peminate ya luar biasa ya wis tau dadi trending tau wayang kuwi dadi trending angka 2 pemirsa terbanyak ning nggon streaming. Oh iya. Zaman semono nek ora keliru tembus 9.000 lebih penonton. Oh nalika endi ya kae? Aku lali. Ning zaman semono tukang streaminge ngabari aku, niki Pak. Mungsuh lagu-lagu modern we wayang nomor 2 di trending terbanyak penonton. Wah luar biasa. Wah iya, nyotone saiki do ditresnani ya, Mak. Saka ngendi-endi padha mresani ya iki HP ku loro kluntang-klunting kabeh iya iki saka Jakarta ya ya nyuwun sarung jagung ya Sukomanah ya Purworejo hadir streaming mawon Pak sukses matur sembah nuwun ya saking Jeddah Arab Saudi lho Arab Saudi iki nderek nyimak Pak Sugiono lenggane ngarep kono ya nderek nyimak ya pirang-pirang saka Kalimantan ya Kalimantan Tengah nyuwun lagu lesung jumengglung walang kekek saking Ibu Susiswaya oh nggih matur sembah nuwun saking Rawamangun Jakarta nyuwun caping gunung saking London nyuwun caping gunung kok isih do kelingan caping ya no iya saking Pontianak ya gugur gunung wah akeh banget sing padha nyuwun saking Bengkulu nyimak selalu ya salam saking pojok beteng kowe iki cerak rasah wae wis ben konjur kok ora sah lah nek ming saka pojok beteng ku nek niat seneng wayang rak ya rene pira uwen to no kok ming streaming iya mbok tindak mrene mula ora tak waca wis ben rasah ya sing saka adoh-adoh wae heeh Saren Wedha Martani ora sah iki cerak Sleman heeh matur sembah nuwun kula teng wingking kelir sapa iki oh Sehono iki nggo apa to ya oh ngelebak kumpul bareng di Pos Rondo nonton bareng Pak Seno minta lagu Liwung saking Pak Sakiman ya matur sembah nuwun pirang-pirang ya Mak iya sing padha mresani pirang-pirang ya atur menika dalu menika dipun priksani 6.000 lebih penonton lumantar streaming YouTube wah ya luar biasa Mak 6.000 ki nek dijejer ning kene ora amot ya Sinomane nganti kisruh ya pancen ya bener yo ditembangke sik caping gunung seno sing akeh sing nyuwun ya engko bar caping gunung terus dikancani Mas Seono ya yo neno monggo Mbak Orisa Widyasari ya sing Mbak Anting mau bengi ora tok jak pujian oh Mbak Orisa sik monggo saben bengi monggo dibawani jengglengke ya saben bengi jenggleng ki yang ngene iki jenggleng kok maklutrik iya jenggleng yo lieng ngono gamelanmu ben ra apa-apa nggo nyambut gawe kok iya nek tugel nggo dolanan kuwi aku nesu nek nggo nyambut gawe tugel iki ora masalah iya ngono ya paling nesu sithik ha iya sing nabuh tak cowok ha iya ya Mbak Ika yen memajang monggo yen memajang mung karo janur kuning
lah soale wajane martabak ditabuh ya. Wajan martabak gong beri wer dadine ketok seru. Yo Mbak Elisa. Kembang wae. Ya iki sing saka Sulawesi kuwi. Heeh. Nek nyuwara apik iki nek omongan cangkeme eleke Raja Maksana. Ya. Geser Pacitan sapa iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Oh iya subur. Anane damen ngawur. Wah nek dunekke ngono terus mripate mak ploro kaya ora trima ae lho. Lah iya ya ora subur apa. Ya aku wis krungu rada sliring-sliring larase gamelanku wis tak tambah-tambahke no iya. Ya, kenonge terutama. Ya. Sik kenong wis ngrusakke kenong pira wae iki wis. Ya ora apa-apa. Jajare Mbak Ayu, ayo. Bali neng Mbak Orisa, yo parian anu iki siluk 1 dan 2. Ndongake iki merti dusun, ayo didongake dengan parian. Ngati-ati lho, siluk tibaok lho iki, ngati-ati. Hati-hati sembrono yo yo. Alon-alon. Jupuk ciduk. Bener, oh. Malah tiba. Oh, njupuk ciduk, malah tiba terus. Mugi dusun siluk. Heeh. Tansah ngrembaka. Amin ya. Yo. Jejere Mbak Ika. Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. 1000 regane. Oh iya, murah kok. Sedaya warga siluk. Lancar rezekine. Amin. Wah, gumyake ngene iki lho, Mak. Iya. Jejere ayo Elisa. Ora ngawur lho lambene. Mlebu gua. Lho, tiba mlebu gua iki piye? Gua. Oh, gua terus Karo Mas pacar. karo pas pacar. Heeh. Terus Muga warga siluk 1 dan 2. walah. Terus Sawahnya diberi pairan yang lancar. amin ya. Jejere apik iki mau ora tiba-ok tiba-a. Mlebu gua. Aku wis tratapane. Ayo Tin. Pak Seno. Terus Jaluk ditekuk. ora satok tekoke kalau mau sosok ketekuk dhewe. Yung ngono kuwi. Terus Mugi sami panjang yuswa. Warga siluk. alah apik ya. Ya gunake jenenge awake dhewe. Ora apa-apa sing penting panjang yuswa, Pak Sino panjang yuswa. Ya. Jejere ayo Mbak Ayu. Cucur bawuk. Sik tak terangke karo para lenggah.
Kowe iki gawe kata-kata ya akeh penonton sing ora ngerti kok ya. Mula do kaget. Wah. Kula kenalke, Pak. Ha iya, cucur bawuk menika gending. Naminipun gending. Gending Patalon cara Surakarta niku jenenge cucur bawuk. Ya. Ana terusane lho, Pak. Ya iya, cucur bawuk terus. Cucur bawuk. Hah? Kuwi gendinge. Ya, terus Muk ora apa-apa, kleru ora apa-apa. Muk cucur bawuk kuwi gendinge terus Mugi dusun siluk. Ora ana penjahate. Kok minjur suwe-suwe kok kaya ngawur, Mas. Ora perkara ngawur, karang saya rono iki jane ukarane wis do dienggo dadi saya angel. Iya. Ya cecere. Engko sing pinggir dhewe kae ora nyuwara terus semaput. Ha iya. Wong ora kentekan ukara dadi terus ming teksek. Ya, sapa jenenge? Ibu SpongeBob. Ayo Mbak Neti. Tak inga-ingo Inga-ingo. kok ra ono apa-apane. Wis resik. Terus Mugi warga siluk nggih. tansah gancar rezekine. Amin. Ya ora ana apa-apane kok gancar rezekine ning no ya. Ya jejere Mbak Wahyu. Aku duwe manuk. Ora apa-apa ya kangelan ukara kok ya. Ane ngopo ya nyata. Iya. Nek kandange percaya. Ya. Ngomah iki lho nak. Iya. Terus aku duwe manuk terus. Obah buntute. Terus Kagem sedaya warga siluk nggih. ginayuh panjangkane. Amin. Monggo Mbak terakhir Ibu Prastiwi. Jare SpongeBob. Ibu Prastiwi engko ndak nesu. Oh iya. Ibu Prastiwi Madya Maruta. Prastiwi Madya Maruta. Madya tengah Maruta angin dadi entut. Nah iya. Ayo Pras. Tandangi piye angel ya. Oh, semaur to malah ini. Ayo, alon-alon rasa kesusu, dipikir sing tenang. Ya, monggo. Dalange Ya, sakarmu. senenge jeruk. Jeruk. Wis bae, apa-apa. Wis ora apa-apa, aku tak unekke apa-apa ora apa-apa. Iya. Besok bubar rak gecek mudiar. Ya, terus Sengkut tumandang nyambut gawe. Warga siluk. Apik ra apa-apa. Manoneno sapa teruse panas udan aling-aling samping gunung. Monggo. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Ya, kanca-kanca ya. Yuk. Ya. Ya luar biasa kok ya toh. Wah, elok iki nak. Durung nganti 10 menit wis mundak 2000. Oh iya, penonton 8201. Wah, iso tinding terus apa jenenge iki? Aku iki nek lemayang kekerepen, iki omong kerep le kleru. Iya. Aku mambengi muni reaksine dadi ereksi kok aku.
wah jan ya nyuwun pangapura iya trending topik iya ngono ya mak Nadian ya Mbak sapa Wahyu iya Nadian wadon sarta lanang Ino maneh ayo terus pras Hinu mane banyu bane lanjutke Mbak Pras mengko ndandute dikurke ya monggo yuk dek jaman
aku sing nyuwunke ngapura karo bapak-bapak tamu sing eneng samping kono. Iya. Nek ana sing joget menika nuwun sewu. Menika pancen penggemar kula ning mbuh rada petuk wae ora ning. Wong maune kula kinten nek nuwun sewu radi ewah ning jebuna piyai-piyai menika sami waras saking senenge karo wayang nganti direwangi nyandang kaya ngono. Niku nek pun rampung lagune mengke lenggah dhewe. Iya. Wis ora bakal merusak kahanan ya ora. Dadi dhek nek rampung engko langsung lingguh dhewe. Iya. Engko nek isih kurang wae wayang perang wae dijogeti kono. Iya. Ya ora apa-apa ya Mak. Iya aku sing nyuwunke pangapura. Malah tok akoni nek kuwi penggemarmu. Apa sing diakoni penggemar ki sing waras-waras tok? Iya. Sing ngono kuwi ya penggemar kuwi ya njunjung awake dhewe ya meleh kurang seneng ki kok terus nganggo tulisan Balasena. Iya. Penonton ngertine kancane dalange iki wong rada sunglir-sunglir. Ya ora ya. Ora apa-apa nak amarang ya nek nang omah ki malah sik gelem tak openi ana sing edan tak nggone hiburan ning omah. Iya. Ya sepi ya Mak. Iya. Kadang kala ngene iki ramene ora jaman ning dilemane wong menghibur kuwi nek pas prei ki rasane aku kok kesepian banget ya lho. Iya. Ya ora dadi ngopo. Ayo. Mas Yono, ya. Ayo ndelok wayang sinambi mengais rezeki. Ya. Ora apa-apa, ayo. Dimenang, ya. Nah, iki ya arep kaya ngapa ya. Kanca seni enak lara lopo karo aku. Heeh. Ya karang omahe waduh kok klambine kathoke kok ora ganti-ganti to kok. Nyun sewu. Heeh piye? Wis ngerti kebanjiran kok on salin kepiye? Dadi sing sisa ming kuwi to. Anggile kula nggih keteles nggih niki kok sampean niku. Ampun ngeyel to lha oleh kebanjiran kula kok ngeyel. Ya ya nyun ngapura kok ora. Lah sanjuk ngapura gek kepiye ditukokke kok piye? Nek ngapura ki akeh banget ning nggon ikhlas wae. Ya ya engko tak tukokke engko. Nek Islam. Nggih sesuk nek Padang ora yahene sandangan apa kok. Ya sesuk nek Padang. Ah, Padang nek ana toko buka. Omongan ro kowe iki janjane sok rada males aku. Jane ya angel, Mangkel rasane. Iya. Ning saking tresnane mangkel kae mesti diundang. Nah iya, mergo aku ya wis keputangan budiro sampean kok ya. Aku ora nyaur. Maksudnya keputangan budi keputangan budi ora kudu nyaur duwe. Kuwi rasah dieling-eling Mas. Sing biyen-biyen. Ning nek saiki niat saiki wis iso kok Mas. Ya mengko nek wis rampung. Nah, nek wis rampung gek wis tok dumke entek. Angel. Ya ora ya mesti tak sisani. Oh lah ya disisane gabres. Heeh. Piye iki? Cek matur nuwun. Suasanane pripun Mas Yono? Wah, gayeng banget wis. Luar biasa menika. Luar biasa. Siluk 1, siluk 2. Ngluwi kaya ning stadion. Nggih. Penontonnya noleng nang dhuwur wetenge. Halo. Tak halo ya ora weruh aku, ya weteng kok. Aku dadak halo barang. Dadak halo barang. Ya kur ngawak ngono nek etuk cara wong ki ngangsak ki nek etuk ora apik. Ya bener. Anjir. Ya wis tak omongi to nek kono banjir masih ana omahmu dolen tukokno omah sing aman. Didol omahe kono dadi ora bonjar banjir. Kuwi rak ngejak kleru to. Omahmu dolen terus tukokke omah. Walah boros. Nunut nggone tanggane. Kok nunut nggone tanggane? Nek tritese kena kok dadak tuku. Wah ya tegese kowe niate niat ngere nek ning kuwi lakon kok Mas. Apa-apa ki arep gedhe iki mesti nganggo rekoso. Aku ki yo nganggo rekoso nganti sakene iki ya isih payah ki. Berarti surung mundak ngono. Ning sing penting bersyukur. Napa-apa ki disyukuri. Pamane kene agek le panen ki ora apik. Kuwi ya disyukuri mung durung. Oh, nggih. Aku kudu dibaleni meneh sesuk nandur meneh kuwi kudune ngono ku. Engko nek panene ora apik meneh? Nandur meneh, Mas. Ora apik meneh? Lah sing ora apik ki sapa lho? Lah iya,
Maksude digula wentas sing apik. Nah, Pupuke ya digonta-ganti. Rasah nyalahke sapa-sapa. Bener. Aku krungu saka ngomah ngono kuwi mau. Dadi aku ya kon nirokke panjenengane kuwi mau kok. Oh, apa daleme karo kene ya rada cedhak. Cedhak. Oh. Aku nurut kali tekan kok. Nurut kali ngendi? Nurut kali iki. Oh. Iki siluk, Mas. Heeh. Siluke kali, Mas. Heeh. Kaline ana banyune, Mas. Heeh. Kuwi munggah. Heeh. Ana tempuran cilik kuwi celeng. Oh, heeh. Ah, munggah ngono kok nang mburiku, Mas. Cedhak lho, Mas. Pengen kebanjiran nang nggonku, Mas. Edan kok. Ah iya. Iya, pokoke sesuk di omahe diakawekani supaya aja nganti banjir. Nggih pangestune Mas Eno, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, pokoke esuk iso lancar kabeh. Amin. Buang sampah ya aja sembarangan. Heeh. Buang sampah aja sembarangan. Lho, nang tempat sampah Mas nek aku. Ah iya ning leko tangga teparo ki nek buang aja nang kali. Lah ndi, Mas? Nang tempat sampah. Lah aku mau yo nang tempat sampah, Mas. Maksudnya tangga-tanggamu ki aja kon buang sampah nang kali. Wis do takon. Heeh. Sesuk nek buang sampah nang tempat sampah ya. Iya. Kowe nek buang liyane ya tempat liyane aku ya ngono kuwi Mas. Wis ana dhewe Mas. Cek piye to kuwi aku ora Angel buang bingung. sampah nang tempat sampah. Nek buang liyane nang Ya ning liyane. ora mung kata-kata kuwi iki wah jan. Ora mung kata-kata nek sampah apa wae ya ning tempat sampah. Sing jeneng ngandani iki kata-kata Mas. Ning nek wis dilaksanakan wis dilakoni. Oh. Iya ta? Umpamane, Wah, mah bingung kowe Mas tak kira iki. Oh. Jenengan niku bingung mencerna kata-kata saya. Atau bingung mengkole nyangoni ngono lho. Aku ki mah timbul pertanyaan ngono lho. aku kowe ora bingung wis to, santai wae. Lah iya, Wis senang wae, wis tak hitungke. Ah iya, sithik wae lho Mas. Lah iki mau nang tasku tak hitungke mung ana deteketan cacah 5. Semono kuwi Mas. Heeh. Mbok dipotong separo Mas. Kok dipotong separo piye? Semono kuwi wis keokean. Oh, ya syukur engko tak longane. Nah, apa rasah wae Mas apike. Loh. Timbangane ra ikhlas. Heeh. Ada sithik ning ikhlas, syukur gede saya ikhlas ya. Apik iki. Ya, ayo Mas, saya ono tak kei sinden. Ya, men rada kowe iki Niki yo di streaming to Mas? streaming. Nah, ngati-ati nggih. Ngapa? Wah penggemarku ya akeh. Waduh, Loh, saka Singapura agek wae iki mau. teko Singapura. Heeh. Apa? Yusi. Yusi. Yusi tenan. How are you? Good night. Ya. Wah, iya syukur. Ya agek siji kuwi luar negeri. Heeh. Liyane urung ana. Heeh kuwi pas dolan nang Malioboro tak pethukke kok. Oh, pas kowe becak. Pas kowe becak. Saiki bentor Mas. Oh iya. Ya, Mbak ayo Mbak. Monggo. Orisa, jumeneng Mbak Orisa. Nah, nganteni. Mbak sapa? Orisa. Oh, Orisa. Orisa. Sing iki orisinil. Iki ori nek iki. Aku sok kleru karo sing Elisa. Elisa. Oke cilikane mbiyen elik banget ya. Napa nggih? Ha iki rak mbiyen ki ibune jenenge rak Sarina. Sarina. Nglairke anake ireng elik ka terus Eli Sa Eli Sa Elisa. dadi Elisa. Nggih. Sakniki pripun? Saiki ayu e. Terus terangke apa nggih Mbak Limbo Mbak Cange? Nek Orisa? Orisa? Orisa pripun? Iki menik-menik mernes nih. Senajan cilik ning sinare ada untune Entune pripun? ora ana daginge. Lah niku lho, niku untune Heeh. ora ana. Nek iki ana wong gusi tok. Aku ya wis protol kabeh. Ya. Aja cedak-cedak sa. Aja cedak. Rasa cedak-cedak. Lah ya. Tur tok cedaki ya ora apa-apa nding sing ana iki wis ra iso piye-piye kok. Ora iso piye-piye. Wis kena kencing manis kuwi, Dek. Kenapa? Kencing manis. Ora apa, nek ra isih manis. Ada lirikane. Mripate kok kelinci. Endi sing kok kelinci? Aku ben rada gawe sithik ya.
Asale tanom ya ta. Kowe iki cedhak omahmu kok gleleng ki ngono. Oh gleleng kok aku mau ke aku bar ngisi kok terus tok SMS ya ukur sandangane ngene iki. Ngisi apa? TTS. Tak kira nek ngisi pengajian apa kok TTS. TTS main nggo tombo sepi. Nglangut kok letir rada suwi-suwi. Nglangut. Orisa. Ya. Yen ning sing nyuwun lali janjine sing nyuwun tembang kangen lumantar streaming ya diaturake. Ning sing nyuwun sarung jagung ya ana. Ya. Napa riyen, Pak? Ngaturke apa? Manut kowe tak nehi pilihan kuwi. Sarung ya kena ngi bar lebaran iso dienggo kabeh. Sarung jagung ya. Sarung jagung ya apik. Nggih, sarung. Aku seneng nyawang cah nom-nom saiki iki. Kok ngematke ngisor ki ngematke napa? Aku nang omahku ora semangat. Lah ten mriki kok Nek semangat. kene iki lagake kaya binaraga. Iya. Nih ya wis ora apa-apa ya ta. Raga. Ya. Dibawani dandang gula banjet. Ya. Pripun? Waduh kek muni ya. Ya aja kemake to. Heeh. Ya kia nira nyanding bojo ayu ngono kuwi karo ditembangke rasane nyamleng ya. Ngantuk. kang para Tenan pun gadah bojo dereng Mbak Cangik niki. Pinten? Niki Takoni dhewe kok takon aku. Isine takon dhewe. udah punya suami? Belum. Sama. Sama piye untumu wis entek kok sama. Mbok ya ora sok ngapusi. Tegese sama iki dienggo nglemeki buku kae lho. Kuwi sama. Awek ya. Ya ora. Ora ya wis. Wong puntune wis poel ngono kok sama. Piye? Ora sok aneh-aneh. Ora. Arep kowe ngono kuwi jejer wong ayu ning ngendikane Kyai Sepuh diomongi, digatekke. Oh, enggak. Jejer wong ayu kaya ngapa kae sing ayu dhewe bojone sing nang omah. Tegese nek wis ndek bojo remno mripatmu budhekno kupingmu ngono kae. Kowe nek ning dalan krungu swara apik kok apa isih apik bojomu. Kowe ketemu wong ayu ya ayu bojomu. Aku terus ning pasar to Mas. Heeh. Weruh ayu kae. Ngono ayu tenan Mas. Wahyu tenan. Leng aku kelingan ngendikane Simbah. Kelingan Simbah aku. Le tetep ayu bojomu. Aku langsung mulai jekutrut jebule. Ayu ning pasar yakin Mas. Terus pripun? Ning aku ngrembug ayune lho Mas. Ning nek atine apik bojoku Mas. Wah iya kudu ngono atine apik-apik kok. Aten-aten iki paling apik ati bojone. Ati. Heeh, apa-apa ki nek ati apik kok. Regane kowe mundhak kok. Rong sunduk kur pira regane saiki kok. Ayo nak teruske ndak anu ndak aku malah kaya ora kepiye-piye ki. Lamun bisa Sami anu ladon do Ya beda ya. Beda piye? Beda pripun? Suara wedok karo lanang ki. Nggih benten Nek to. suaramu ki penak. Kok ora blas ra penak-penak enak. Sik kok ora penak iki. Sing tak lokke kae iki sapa?
Lho kae lho. Kae. Kakak yo ora ngerti tujuane ta. Iya. Kae lho. Padune rawani ngeloke aku. Ngeloke ya cilaka kok bubar. Iya. Pasti dadi kae ya. Ah iya. Terus ke? Risa. Nggih, Pak. Karo didemek tenget lengene karo Kakang Mas, dos pundi kan tresnan kula. Ampun wonten Yayi Cangik. Ora apa-apa ya ora budra. ngajani remno mripatmu budekno kupingmu. Iki ki meng fragmen kok. Oh, Brahman yo gek ndang dicekel kok. Kok bareng meng fragmen kok njur tawa ora. Ya, ayo. Gek rada mesra ngoten nggih. Heeh. Kowe ketok kowe lanangan sing bagus. Arep elek ning tetep bagus. Wah, yo elek mana bagus iki. Kowe nganti mati yo elek. Ora maksude kowe iki dawuhane sing bagus ngono lho. Iki nganggo gerak wayang apa ketoprak? Ketoprak. Apa gerak dan lagu? Ketoprak wae. Ya ya. Nah, biasanya ana selingan gerak lagu kayak ngono-ngono. Oh, mengko aku nek gerak dan lagu kan kowe. Kowe nek nggon lagu rak pintere ra jamak-jamak. Nah, iya. Ayo, Sa. Ayo. Kakang Mas, dos pundi raosipun caket kula? Kok kaya bakul gudeg kok. Ha piye? Ale takon ki dos pundi raosipun kurang uyah. Ayo, dos pundi penggalihipun? Nah, lah kok dos pundi raosipun. Ayo anu kok. Ya, urung apa-apa takoni rasane. Aneh rugi aku. Ayo. Ayo. Kakang Mas. Didik coba. Kakang Mas, Opo diajak? dos pundi penggalihipun? Anget. Aduh, naming anget. Rumangsaku. Pripun Kang Mas? Aku pinanggih sliramu. Atiku saya ces. Iya ta. Gak aku sih. Pripun to? Kok sing ketoprak sing apik kok ming ces. Ki ngapa? Kuwi ora. Galeku saya ora karu-karuan diajeng ngono. Aku bingung. Bareng caket sliramu bocah Bareng ayune koyo caket sliramu. heeh. Atiku ora karu-karuan. Nah, dialem sing wedok. Teng Slebar. Teng Slebar pripun to Kang Mas? Tegese angen-angenku mung sliramu. Saestu. Wih, toprak apa? Ayo toprak yo dibagus-baguske. Aku ketentok ketoprak humor Mas. Iya, anu mung sliramu ijo. Lah, ngene ijoe wangun nek ketoprak ijo. Nah aku rapisan Mas. Iya, iya. Iya. Sliramu ning atiku. Saestu Kang Mas. Ora percaya, kowe rapi tados karo pun kakang to. Waduh, apik. Kowe sik wedok ora guyu. Aku lali ra nganggo parfum wae. Ning nggon ketoprakan kuwi mau. Ora Orisa iki sing serius aja guyu. Kowe aja guyu. Nek ora kuat Tresnamu ki mung lamis. Loh, Aku nibake katresnan kok kurtok geguyu ki kepiye to? Lah kula ngematke untun. Lah niki lho, Pak. ora nesu. Ora nesu gah aku. Ya. Niki lho, Pak. Pripun? Ora kena nesu. Kula mboten nesu ning pasangane ajeng kula jukuk. Kleru ning terobongan. Ayo, oh ya jotok matke untune. Aja dimatke untune. Lah matke napane, Pak? Usine wae. Ayo wong untune ra ono. Iya. Karo ditembangke aja omong terus. Kaya nek anu kae lho ketoprakan kae. Nah, aku serius iki. Heeh, iya. Piye diajeng? Mboten pripun Kang Mas? Oh. Akene wis kaya ngene kok ora pripun-pripun. Namanya penghinaan kamu. Sakit hatiku. Sakitnya di mana?
Di sini. Mana sih? Ah, kamu di mana? Di sini. Di sini loh. Jan enak tadi dagelan. Seneng tenan aku. Ya, Ya anu idep-idep nyehatke aku. iya ora apa-apa. Wong ki nek akeh hiburane sehat. Guyu ya sih. Sehat ning aja terus ndak kentir. Ya monggo ayo diajak. Nggih. Karo lelombaning katresnan. Cubung. Sasra. Mas. Napa? Sik Mas kok kaya ora penak to? Iya. Nganggo. Pripun? Mun kita Cengkok. Engkok niku. nek jelas. Pripun? Ah, ya bener. Wis apik kowe. Terus? Ya wis terus ora ono kowe. Kowe langsung tamat tok nek kowe. Ayo. Muga-muga sing nang omah wis turu. Sapa? Muga-muga batune drop. Sapa? Bojoku nyetel ya, Mas. Bojoku nyetel. Lah nek bojone seniman ki ora apa-apa, seniman pentas ning panggung ki ora masalah. Bu, ora masalah, Bu. Nyetelo. Engko malah kono nggo conto nang omah. Lah jare omahe cedhak. Cedhak. Nggih, lah kan krungu. Krungu ora Krungu. budek. Wis terus ke diajeng. Oke. Aduh gelungane. Gelungane pripun? Saka rambut. aran patih Apa? Lalang. Nipun Apik tenan. Awake dhewe roman. Pripun? Sing nonton ana terus sing do golek enggon. Tegese ben weruh awake dhewe. Nggih. Ya ta diajeng. Nggih, Kang Mas. Aduh, ndak kintung kintang Kintung, tak kintung. Oh ya padha-padha lek kenter iki mah. Terus diajeng. kang kinalung Kang kinalong tripra kara guna kaya purune Kang kang ten tepi nuhani trah buka bunang monggo yuk. Matur nuwun diajeng. Nggih, duet nggih Kang Mas. Iya. Nggih.
Matur nuwun Mbak Orisa. Ya. Apa niki? Wis ngundhase ana saya. Pak. Piye to? Pak niki. Culke. Oh, naipe wis bali. Yen sewu namung drama. Kuwi nek ketemu wedok panu sinden nom kok njur le mempenge ra jamak. Ya apa tuwa kok kon mempeng. Kae lho ana sing nesu kae wiyaga. Wiyagaku ana sing nesu kae. Jare muni urung duwe garwa. Wiyagaku ana sing nesu kae lho kae. Saking ra kuat nesune terus pipis sajake. Ya bener, ya. Nyuwun ngapunten ngono iki nggih namung kanggo ngregengake. Nggih, ya Mbak. Saiki tak nehi kowe nek ora mumet sirahmu tak sembah kowe. Kok lomo tenan apa-apa neh ke aku. Lah ya iki isih diantu-antuke panitiane nyuwun. Oh bintang tamu. Elisa or karo Salaso ya. Oh ayo ya. Jumeneng Mbak Elisa. Ayo Nduk, tepuk tangan untuk sapa? Elisa. Elisa Arso. Apa? Godongso. Iya. Nyong, Aku ndek wingi. mau bar mangan arem-arem salaman sik. Oh iya. Mbak Arisa. Yes, dalu. Masih ana ketemu malaikat panggih melih. Iki mbiyen laire ngidam apa ibune iki? Ayo omongane pancen ngono kuwi wis aku wis lepas iki tandang ngono. Soale aku mau bengi wis mumet sirahe musuh Elisa. Oh. Mulai aku golek uang tak kon nggo nandangi dheke. Nek wis pasrah tenan tak tampa. Apa kahanane tak tampa? Oh iya. Ditampa? Ngapa ditampa barang? Sing suarane dilus. Dilus. Mas Sehono. Apa Mas? Masa sakwe Mas Mbah? Mbah Simbah. Ya Mbah rapopo. Mbah Mas Sehono. Mbah Mas Sehono. Pripun? Sirahmu mumet. Oh ya, ndase mumet. Jarane paseno sirah kuwi ra sopan, ndase luwih dhuwur meneh. Jo, pokoke ndasmu wis padha. Padha nggih. Padha cilike ya. Oh iya cilik. So. Wis cetha mumet pasrah ke aku kok. Iya, ya. Niki rame nggih niki. Rame. Wonten siluk si setunggal Siluk. kali
Jaluk setunggal. Setunggal kalih sinten? Kalih sing panjenengan sedaya. Kalih panjenengan sedaya. Ya. Setunggal kalih 2112. 212. Kaya wira sableng. Ayo wira sableng aku wirane kowe sablenge. Aku sablenge ya. Nggih wonten Selo Pamiara. Selo Pamiarane iki kaya jenenge dalange Seno. Seno Pamiarane, Seno Pamiara fakire miskin. Nah. Piye to? Iki Seno Pamiara fakir karo miskin. Oh, fakir miskin. Nah. Itulah orang kaya harus ada orang miskin. Siapa mau menyebut miskin? Kalau nggak ada orang kaya. Nah, saya kaya, kamu pasti miskin. Oh, dadine sing miskin Itu kan keseimbangan. keseimbangan, balancing. Ini otakmu kok kaya ra imbang ya? Kok ra imbang piye to, Mbah? Ya imbang. Imbang ya. Iya. Gandeng bintang tamu. Nggih. Ngaturke apa? Ngaturake derek mangayu bagio. Modar. Derek Musuh Elisa iki nek otake ora kuat edan. Edan. Ngaten niki. Pun mboten sadho dimerengke ndak melu edan. Apa edan tuh? Edan itu adalah udan adalah itu dari uap air laut naik. Ya lah. Presipitasi. Terus jadi mendung jadi edan. Oh, edan di Jawa. Iya, tak apusi. Oh, edan di Jawa. Edan ki gila. Hujan kuwi Wow. Hujan itu air. Hujan air. Ya hujan air, masa ya gini. Di malam minggu. Aku berteduh di bawahmu. Kau berteduh di bawahku emang iso kepayungan no? Kalau berteduh itu pasti di bawah. Apik lho iki tenan. Pasti di bawah. Nanggap wong pekok kabeh. Berteduh di bawah. Di bawah. Lah aku ora nggawa payung ki. Aku ora nggawa payung kok kowe ning isor. Berteduh itu enggak harus payung. Terus apa nih? Di bawah genteng atau berteduh di hatiku bisa. Oh. Iya, paham. Kamu berteduh di hatiku. Ya oke lah. tapi nek untumu ning endi to, Mbak? Wah, aku ready untumu. Masalah gugu. Apa gigi? Gigi nek duduk kuku ki kire. Ayo. Loh, kire yang duwe gigi. Ya, lah kowe kire kok. Menungso kowe iki. Ya ora wong aku ora duwe kok. Kowe le duwe kok. Berarti aku menungso nih. Aku kiri ke. Aku kiri. Dek wis mumet dek. Terus muni lek wis yo karepe kon nembang mergane kowe wis pecah sirahe kowe. Oh, tak ladeni tekan esuk. Waton kowe yo gelem ngladeni. Laden iki apa? Laden kuwi werna-werna. Ana sing sinoman ki laden. Oh, sinoman sing gawa wedang mau karo panganan mau. Nek nggon bangunan maune. Nek nggon bangun ana laden tukang. Oh, laden tukang. Nek katresnan kowe ngladeni katresnanku. Oh, rasane karo kowe iki? Kaya kowe kuwi. Jijikine. Ya ora wangun aku ayu padake karo kowe. Wong jenenge wis Elisa kok ayu. Elisa. Oh, Elisa. Iya, bukan Elisa. Masalah jijiki. Itu harus dibahas. Karena yang enggak tahu darani ya ta? Jijiki. Jijiki itu proses dari kebaikan. Gak iso sambunge biyene. Jijiki karo baik kuwi sapane? Terakhir. Oh, jijiki sing terakhir sing sike baik. Pahit. Piye kuwi? Pahit. Jadi kamu pahit apa baik? Pahit. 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 Mas. Iki ora iso kendir. Ning lara budek paling. Pahit menjadi jijik. Pahitnya piye ceritane? Ya pahite. Walah jan jijik tenan kowe. Piye? Iki urung dibojo, Mas. Urung. Mula didongke angel. Pahit jadi jijik. Ya, nek bab kuwi bab jijik engko tak ajari nang omah wae. Oh iya.
Ya. Aku mau ajarin nih. Ya untune ditambahi sik lah. Ditambahi sik kayak. Ya engko tak tambah. Kowe iki soalnya nek mlaku nganggo untu sih. Lho kok piye to? Kuwi kaya tulisane kae. Piye? Kae lho tulisane. Jalan Aku peteng ya, Sa. menanjak. Sa, aku ora weruh. Ya iya, kowe nganggo gelunganku ya ora weruh, iki nganggo mataku wae. Jalan menanjak gunakan gigi kecil lah. Untukmu mau nggo mlaku ya makane ra iso. Mlaku ya nggo sikil ra nggo untu om. Oh ya. Makane untu muntek. Loh. Kan ada yang pakai gigi. Ada enggak lah, saya itu termasuk metik, Mak. Oh, tanpa gigi. Oh, enggak untung. Iya kan? Oh, metik. Iya. Berarti langsung gas ini. Maca cilik semono matamu ya mat ya, Sa. Ayo mataku, ora kaya matamu no. Matane sapa? Mataku. Ya dadi nek loro dadi kita itu mata. Matane. Mata. Oh, mata. Matane wong loro maksudnya. Matane. Tahu? Ngerti. Cah cerdas kok. Iya lah. Wis ning anggring guyu wis. Kan iki napa jam Ana sing nyuwun gubuk asmara. Oh ya gubuk asmara. Tahu enggak gubuk? Gubuk kuwi omah nih, omah cilik. Kecil biasanya di tengah sawah. Oh, di tengah sawah. Kok ada asmara berarti cinta-cinta. Cintanya di dalam gubuk itu. Seperti aku dan dirimu. Kita di gubuk? Enggak mau. Enggak mau. Oh ya udah. Besok pakai mantrol aja. Mantrol itu apa? Malah saya parah. Iki dicakep enak ya gemang Cas hujan. Ya, gubuk asmara. Dibawani. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur. Wah, yo cange. pripun? Kok bahasa nyuara Jawa malah halus sih. Wah, suarane Jawa, belajare nginden pun suwe kok niku. Dadi kur khusus sinden ya, Mas. Nggih. Nek nggon dialog mawut ya, Mas. Mawat ki apa? Nah, mawut adalah iku dijelaske. Mawut itu doketen ning tereng besaseh. Doketen ning besaseh. Carane mangan gabres. Oh, gabres. Ya, lanjut aku seneng halus kok. Ayo lanjut. Lingsem yen ke mudan Neno lelampahan wuri Halo Neno tresno tulus nadyaneng gubuk asmara. Ya Neno ya kancane joget Mas Yono yuk Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren es gak Delah.
dangdutke ya Mak. Iya. Nenone cedetan sajroning ati tekan luntur saya le surak ben kono wae. Mrika. Kok le surak mah kowe ye. Ayo sake. Kuwi iki logate ngono kuwi kok. Oh, mboten mangan. Oh, logatnya gitu ya. Ya. Maaf. Enggak apa-apa. Maaf ya. Ya ora bobo ya. Banyak. Mbak. Kondur. Ya, bali nang gone ya. Mau ora lali no diweling Pak Lurah. Pak Lurah sila pamiyara. Pak Lurah mau nalika ning transit nemoni awake dhewe kula nyuwun lagu Liwong. Waduh. Pak Lurah we nyuwun Liwong. Ya ora apa-apa. Apa meneh sih ana ya ta? Akeh liwunge. Ah iya. Ya Liwong ya didadekke biayake. Ayo Mbak sapa Mbak Ayu, Mbak Tatin karo Ika. Wah. Ya nek kerubut telu ya. Ah kerubut telu kene tandangane. Popong esuk Ya, wah. Ayo bungai wis ben. Ya. Es. Aku kisi kok. Wah. Waduh. Piye, Pak De? Bahasanmu
medun kok semono gedene kabeh iki. Wis gak aku cilik. Mriki Pak De tengah, Nggih. mriki Oh, darurat. tengah. Iki kaya tadi ndak? Nggih lah pun kesupen apa pripun? Wah. Pripun? Wingi niku dereng bayar lho. Heh, Sing wingi urung bayar. aku wis tak jarak. Hah? Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ming jaket. Ala aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek butuh tak kembali. Nah terus berarti orang bayar ngene, saiki bayar. Ora bayar rak le rugi kowe. Piye ta iki? Lho, lha piye? Lah Aku aku iki angel jak omongan angel kok Tin. Iya. Angel kok. saiki bayar ora? Bayar. Ya engko ya. Engko lah wong kono ya rung beres kok. Jenengan dereng ta? Kula ya urung ya. Ora usah mikirke kaya ngono kuwi. Sing penting awake dhewe iso caos panglipur ana kadang-kadang kene. Nggih. Iki wis apik. Mang madhep mriko lho, mang madhep mriko. Lah. Halo. Halo kok kene, halo kok kene serem. Halo. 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 Gimana kabar? Banyuwangi ya? Sopo? Hah? Ora? Ora. Ora. Ora wangi kok. Rawangi apa? Ora. Ku Lah, sing ndi? Banyuwangi di to. Ya Ndi ora aku ya ono. saiki bingungan. Pak jenengan Aku bingung bareng kok? didepi wong telu kok ya bingung iki ngopo. Ah bingung kok. Nah mergane Anake dorong turu. muncul anake dorong turu ora ya. Tegese nek rong turu rak rame saya. Ayo Mbak Tatin, Mbak Wayu, Mbak Mbak Ayu, Mbak. Ika. Enggak. Oh, Ika yo. Waduh, Apa? kaya ngerti-ngerti Apa? lho. Lah, apa lo? Kok Lagi ra ditemok ono. kene terus to? Lah ngapa mbok temok? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngopo aku nesu. Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok, Mas. Sopo sing Ade terus? garwa urung to? Wis. Waduh, ya kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndonga. Melu ndonga. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngepit ngebut iki. Carane ngondel ngono. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ayo dumuk. Mau ikat ndumuk nggo endi? Pantat. Pantat. Sing mburi. Bayu pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho, ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Yo. Piye? Wani ora. Diem. Wah. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Kowe kok nekat sih. Loh, tegese kesenengan dumuk ngarep. Nek lampu kuwi rak ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Aja macam-macam to. Berarti petormu reget. Petore reget. plentonge. Tentonge mleru. Aku ki wong apian ora terus. Endi plentonge endi to? Seni iki sing digunakake rasa. Ora terus dawur-awuran. Senajan aku didepi wong wedok kok ngene nganggo rasa. Rasamu piye? Piye? Aku biasa ki. Waduh biasa. Duh. Ya Nek sampean piye? Dadi kowe ra ndek rasa. kowe. Rasamu gimana? Aku nano-nano. Eh? Nano-nano. Aku ceki. Nggih, kok ciki lho. Lah, kan Nano-nano nano. iki ana Oh, tak aku nek nano-nano mbang gula. Kok senengane mbang gula. Ayo dijak tuku mbak gula. Si ana sing tuku, Tatin sing ngemut, dadine adil. Kok- Padha karo kowe nukokke mbak gula. Iya. Nah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu ndi? Tak deloke. Ayo, Ayo, endi? pengen Sangune mangan. endi sangune? Iki wong tuwa ini kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Loh, aku ki nggawa tenane ya kur dapros. Dafros. Meng semriwing tok. iki. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ono. Ana to. Iya. Yo, diliwongke piyai telu. Diliwongke. Yo. Engko nek ngelak ngemut Bang Gula terus diliwongke. Dadi liwongati. Ah, si ono melu joget lho. Wah, joget ya nembang.
Weh, kowe iso apa nembang? Ayo ben wong telu ndak kokean rame. Ora maksudnya kowe nembang liwong ki iso ora? Aku iki jarene penggemar Rhoma Irama. Nek omahe Rama kok nyanyi liwong ki kepiye? Betul. Ya sedikit anu Mas gini. Apa? Ya kita kan Jawa. Tapi yang nggak dipakai ndawan sedikit banyak itu pengetahuan musik juga ada Mas. Oh, iya. Itu loh. Upamane lagune sing kae anu jenenge iki. Apa? Sing kae iso terus kira. Wah iso nek sindene ana sing ngani ora? Ana Ika. Ya elik ya Mas. Teruse piye jarene apal kok? Ika. Terus Neno-nano. Piye neno-nano ki? Sungguh aku tahu rontone cinta padamu. Rono asemplok Mas. Nyanyi sak musik. aku iki mung ngetes kowe iki apal tenan ora ndelok ngene. Apal. Kuwi juga soneta Mas. Piano. Ana ane Pak? Ana wis kae. Piano mari main piano. Iso bermain. Hah? Ki piye to? Wompong budek kaya. Ini Mas. Menyanyi itu vokal itu harus jelas. Heeh. Nek ke wole. Ya mek kaya wong pekok ya. Ah iya dah. Iya. Tuh. Ya. Ya wis kene ora apal liwong joget tok. Joget. Oh iya. Ya kok kadang-kala nyanyi. Oh iya. Iya no mari main. Wah ya. Yo liwung. Ya didadekke piyai telu. Aku yang sini. Sing apike kowe mbangane engko ngreget-regeti sing cah ayu-ayu. Kowe len joget jejer sing rada edan. Ngene Mas. Ngene Mas. Piye? Aku tak mayang ning ngono kowe joget ngono ae Mas. Lho, kowe wani mayang apa piye? Anek kok limbukan besok Mas. Lah ya diteruske nganti rampung kok ya. Nanti rampung. Heeh. Alen bayar? Iki aku dong dibayar. Oh ya wis diteruske mulane kok. Kait. Yo, liwu. Tati. Yo. Penyanyi dari Malang ini sudah kemana-mana tenar adalah Tatin. Terus ngapa? Tatin. Kok di mana iki? Tatin, ngono. Ayo kuwi dhek mbiyen tau MC dangdut bareng. Tahu. Tatin. Dan yang satu itu penyanyi dari luar Jawa adalah Mbak Kayune Ayu. Dia juga sudah melalang buana marcucua. Mercubuana. Silahkan. Saya ngawur ya. Yo. Yo.
Gerongane mau ki di anu, ayo dibaleni. Pripun? Cendol cawet. Cendol dawet. Oh, Sing gawe cendol nganggo cawet. Amarai kok. Aku ora krungu kok ya. Aku saya menera dong. Ayo. Nggih. 500-an. 500-an. Terus gak pakai Dawet. apa ora dadi Pakai sendok. ketan. Gak pakai ketan. Ra Gak pakai pakai ketan. Ya Diro lupa. 4 5 6 7 8 10 11 12 Wah, cahetan. Yo, bacotke. Ya. Yuk, lanjut. Saya gayeng. Seana ya mempeng banget ya. Wah, lah ya wis kang senajan sepuh tuwa kena nggo contoh tak nom-nom. Ya sing total. Wonten pamundutan malih? Modiar iki. Oh, wonten judul modar? Ora. Oh, mboten. Kusike to sih. Oh, nggih monggo wis rampung. Nyuwun lagu dari pemuda Sinoman dan Parkir Siluk Raya. Yo. Wes ki lagune piye iki? Sapa sing iso? Pamit kerja demi kowe dan sebagainya. Nyo 10.000 iki lho. Lek nyanyi minggu wae. Nek minggu ra prei, dadi ora usah pamitan. Ora kerja barang. Iya, lah iki sapa sing iso? Lagu nganggo keyboard enak. Iya, ya nyuwun pangapura. Ora iso diaturake. Iya. Pamit kerja demi kowe dan sebagainya. Ya. Iki sajake kok kaya pripun? Ora apa-apa. Ya. Wis sesuk ben golek kasete wae kok. Hah? Ben golek kasete rak mah diputer sedina sewengi aja. Paling nek rung bundet urung repot. Golek kaset iki entuk kaset apa nek 10.000 iki? Wah, 4.000 sithik tok loro, Mas. Heeh, lagune 30. Heeh. Ning sing iso disetel loro biasane. Kok apal men ora. Aku biyen dodol kaset, Mas. Oh iya wis, ya engko dijoli engko gara-gara ya. Ya, gara-gara. Matur sembah nuwun apa-apa. Heeh. Wong ya ora nggawa keyboard, ora nggawa musik, wayangane ya klasik-klasikan wae. Ya. Ngono ya, Mak. Mula nek lagu-lagu pamit kerja demi kowe kuwi awak dhewe ora iso ngaturake. Oh iya. Ya sing iso masuk ning gamelan wae. Ngono ya, Mak. Kapiyarsa swaranipun ler ombake